Denis ganteng kan? Dan saya Lena Safra yang berperan sebagai Ale. Di sebelah kiri saya Dini Alia Suka berperan sebagai Renin. Dan di sebelah kanan saya Sinja Ramadhani berperan sebagai Nasya. Dan saya Gita Indonesia berperan sebagai Cici. Saya Muhammad Salman sebagai Eja. Baiklah, kami akan menampilkan video dubbing yang berasal dari suara kami dari video animasi Indonesia. Selamat menyaksikan. Oke, iki kancaku ki. Nopo ki? Wonge balian. Tenan, seneng banget Mas, rakulane nggo wae ora. Iki kene lagi jak omong lho. Iya. Ih, napa? Ale Nasya nyambung malih, Pak. Kita sakniki mboten-mboten masalah. Ih, Seneng dong, arep koyo wingi malih. ya wis deh seneng. Merokne bapak ya. Ale. Tos. Jamet circle. Circleku, omak keloroku. Ih, gemes banget sayang bapak. Asah rangkul aku. Colke lananganku sampean tak pateni lho. Aku mau rasa landungmu kan. Watune wis cair, Mbak. Aku gemes tenan, Nasya. Ale, bagi loro dong, Syah. Rasa pelit banget. Punten sampean nganggo ale kula badhe nyepak sampean iso-isone, Pak. Ja, aku gelo. Cuma aku gue luwih lebih seneng suka cara jalan nyedit muskommu, nek juga. ale sing saiki cuk. Wes suwi mati salting si Jamet Poni. Ale, bapak kayak napas buatan ya. Tak sunati we. Sunat aku dong. Najis, duh Gusti. Cek ini digondang dia. Aku begini gara-gara dia. Cek sampai Tasik Malaya. Hati capek bila kau tak setia. Seket. Ih, murang cong, swidak dong. Ja, cosplay bencong, Ja. Wes suwe aku rada diyeyen. Cong. Apa, Jeng? Bagus wis nek ngarep. Ceong. Cenyong kuwi apa, Cin? Janyum bencong. Ah, Ih, nek aku dadi koyo wis tak slibew. resep ya wa. Ember. Wes suwe gak dilus. Seket. Elin diwa. Kuwi Wak Eli. Wak Eli Jackson dong. Kowe dadi bencong tak banteng ning. Oh, ora. Wes lanang, isen karo Agnes. JJ gak senengi. Ora Rin, Ela sengaja. Ela sopo? Jaki Ela, JJ Yeyen, Ale Eli. Gak ono, gak entuk. Gawe seru-seruan to. Wes sengaja anjay. Kikuk ya. Arep dihar nopo? Warep soto sih. Sorry. Arep soto ja. Aku ya gelem soto. Awet kapan wis seneng soto? Aku ket SMP seneng ja. Aku ya seneng soto. Nyaman. Biasanya mau pacaran ya mung aku kowe. Boten enten sing aneh le. Aku arep nyelok kowe camut yen wis resmi. Risira, Boten asline. Mong ojo ning ngarepe wong akeh. matur nuwun.